Kok dudule ngeten nggih? Nggih. Beda karo dudul liyane nggih. Nuwun Pak, monggo. Niki daleme Pak Rubadi. Nggih. Oh. Damel palutro apa? Patolo nggih. Nggih, oke Pak. Kula Mbak Waluyo nggih. Oh, niki to Pak? Nggih. Wah. Wah, niki. Oh, niki sing mentah. Apa jedar niku, Pak? Niku tesih mentah. Oh. Nek sing mateng mboten enten. Dereng, Pak, nembe goreng niki. Oh. Lho, sakniki kersane napa, Pak? Nggih, sik renyah kaya emping ning ora marai linu jarene patolo. Nggih, patolo. Tetep Pak Tolo niki produk Yambak niki, Pak. Tuan kok ngamuk empeng apa? Empeng. Lah niki ana patolo to. Wah, jarene marai Prosesnya ngeten niki, Pak. Saged mboten jenengan? sik. Niku alate. Nganggo didudul. Sakniki jenengan nyobi, Pak. Alate yo. Kok dudule ngeten nggih? Nggih, kados pukul. Kok beda karo dudul liyane nggih. Ngene iki Disogok. didudul. Betul kaya kata Niko. Tuku, lajeng tuku. Nek semanten iki pinten? Nek semanten iki. Itu gansal. Oh, nek sik nika? Itu 6 gansal. Sudah gansal. Nggih. Pokoke lajeng kula borong pokoke kula tumbas semanten iki. Nggih. Alamate pundi iki? Prigi belakang SMK Muhammadiyah. Kapan ewane tepus gitu. Oke, ngatur sebangun. Nah, kanca-kanca timbangane kok nek bingung-bingung golek patolo ning ndi nek golek Pak Rubadi kene wae. Murah, tur iki renyah-renyah kaya emping rasane. Gurih pokoke. Tur ora mendemi, oke? Terima kasih. Murah, meriah ngene Pak Rubadi belakang SMK Muhammadiyah. Tepus tapi kampungnya Prigi gitu. Sip.